Ampun terang-terang sing arah lapangannya dihabiskan, oke? Latihan lapangannya diteki, lapangannya diteki. Rata abadi dengan beduk, oke? Rata abadi dengan beduk, pamerake nang mbahne jenengan. Ayo,
warok tenan nggih. Oh, disupport niku, Mbak. Iki butuh-butuh dengan kabeh. Saniki Mbah mesti pangling niku. Iki sapa sing tak rupane kaya botol. Niku butuh jenengan kabeh, nggih. Nggih. Ana lasa ana wasa. Mripate etok-etoke telulak-telulek, nggih. Tumurung jurang terbes kang ribrandel bepondotan kasrimpet penjalin cacing mangkono sang apake kumreget sansaya sangkut sagunging para jalma patian bentusi sirna larung katempuh ing